cerita lucu-lucuan. Seru lah. Ya. Sama tak golek bos. Lah nang opo lo golek iki? Ya ana masalah guden bos. Oh iya. Ayo Rene, cerita kene lho. Hei, lang kono sik. Wis. Ah, wis. Cerita eneng opo? Ini lho bos, ya ana masalah guden bos. Nek udah gawe acara geden-gedenan Pakku kon nambah. Ngono ki wong gelem to bos. Mbok iso ora tapi. Nambah apa tuh ya? Nambah udan bos. Wong mbok iso ora to bos. Nambah udan nih kowe wong pesilat tok. Pola era karuan. Baru udan terus. Jadi golek nang sing digawe. Matoe yo. Mak tau piye to bos? Lah wong Pakku dadi golekan. Lah Pakku santai oman aman to bos. Lah Pakku takoki wong sing digawe yo. Kok saya udah ndersine ya apa dari yo? Ya jawabane Pakku perak to bos. Lah tambah ngene apa nek tambah. Lah ngono ki sek kok lumangan to bos. Mangan mbek aku tak takoki ngombang opo Pak. Lah jawabane Pakku ngene to bos. Lah tak kira undung-undung iki Pak. Mbek sambel. Bareng tak lek ya ndoh wis aku. Ya aku yo cerita nek bos. Ayo bos. Ayo. Kene lo. Ini lho bos. Aku berdijak nih wong kering. Mak tanpa aku cerita. Dari bertilik kok kono kae. Geringe padha wis sampean Kang. Mati wonge. Lah Pakku berdiri sawat jelas bos. Pakku santai. Yang ini ki, nek telik kae. Takkan pola mati. Dan aku ngene to bos. Kandhani yo. Pakku iso nuturi bos. Muring-muringan. Ndek kae sing tak teliki yo. Muring-muringan yo mati. Lah gelas sih sawat tenan to bos. Aku yo mlayu to. Sampai teraitis. Kandhani yo. Pokok nek mbek Pakku ki masalah tok bos. Cilik wong gering dadi masalah bos. Aku tak nilai sing sebelah. Kono ayo sik. Oke bos. Lah kok anu tuh ya kowe iki? Aku bisa diceritain bos. Oh, lah ayo lo kene, nang cerita kene nah lo. Santai bos. Aku ceritain bos santai. Oke. Ini lho bos. Aku nek cerita ora kurang bos. Ini lho bos. Pakku karo bos RT Budi dikon nadoi uya sapi, digo fermentasi, digo nyemprot pari. Lah kok matang tadui cerita sapi. Unyar njur. Diselendek to bos. Nyontek aku bos. Lah kuwi lho bos. Cara umpamane sapi lanang ditik-tik bongko. Dan pokok tenan bos Pakku ki. Dan iki sapi tadoan bos. Nah, Pakku malah nadoi selite sapi kok. Dan pokok tenan bos. Ini lho bos, aku dicerita nah. Rungokno tenanan. Pakku keingi dikongkon macul RT Budi mula-mula geroken diri sawae dikei telek wong ke WC kuwi. Diri ngomonge sok nek dikongkon RT Budi muah tenan wau. Lah bar kuwi dikongkon karo Mbah Bos RT kuwi gelem. Terus wong tak takoki, kok gelem Pak? Nah terus wongnya jawab ngene,
Ya duit di nyanyus so bos. Abang-abang ya. Ya aku ora roh ya. Nek duit menghilangkan akal sehat. Mato yo pam. Kandani yo. Wes bos, ceritaku kan itu cuknya ayo. Tak ki wis dalu wae balik. Mari bos. Oke. Mari terus.